setan kowe rek. Kowe wis nyiksa aku. Aduh. Cop. Aduh. Neng di kowe iki aduh. Wis suwi tenan Ucup iki ora bali-bali. Neng di iki. Awas. Nek re mateni Ucup tak puatani kabeh rek karo batur-baturane. Aduh. Setan kowe rek. Tunggu aku mari. Tantene tak pateni sampean karo batur-baturmu. Tak rebut gudang madumu kanggo anakku Ucup Dragon. Cup Ucup koneng di kuele ora bali-bali. Apa tenan omonge cah-cah Ucup wis pelure ora mungkin. Aduh Cup. Cup. Engko nek wis tekan purnama padang bulan 15 ciblok eneng Jumat bulan Suro iki Jumate Jumat apa kaya Jumat Kliwon tapi wis nek wis malam Jumat engko aku wis mari. Aduh Cup. Ucup. Aduh. Le golek Ucup kon bali elingo Ucup kon bali. Aduh. Nek ana sing ngadang-ngadangi Ucup. Aduh. Cup. Neng di kuele. Aduh. Sedelok neh romomu mari le. Engko nek wis tanggal 15 paciblok Jumat wis suroan iki romomu mari bali oleh Cup. Aduh bali o Cup. Iki gara-gara re iki ora nuruti kepengene Ucup. Nek apa gudang madune bondo-bondo ni dikei aku ora soro iki. Aduh iki gara-garane re iki. Tunggu korek. Tunggu balasan korek. Aduh. Bali oleh Cup bali. Aduh. Lelembut buto sing ana ning gunung watu guwa tekono
kabarne gawane Ucup bali. Aku kangen karo anakku. Oh. Bali Ucup. Dodokku rasane wis ra kuat remuk. Untung Mustika Cangkok Wijaya Kusuma Jolopati ana ning jero atiku. Nek ora wis mati aku. Setan re iki roh iki gara-gara re iki. Tunggu aku sehat. Nek aku sehat mengko tak pateni re karo Raden karo batur-baturane kabeh ku. Ora tak turai, tak ora tak wiji-wiji. Setan gue re. Dicacah Kurawa Joko Surondi Prabu Ndika padha lunga kabeh iki. Tunggu mengkore, tunggu ora suwine aku mari re. Ora critane cacah ora iso nyolong madum re. Cek iso dicolong re. Omong nile karo Ucup. Ucup kan bali. Lembut cakir foto itu. Manjing ning roko lan sukma. Sing wetan teko wetan, sing kulon teko kulon, sing kidul teko kidul, sing kaler teko kaler teko. Aku setan abang nyeluk sampean teko. Aku wis duwe Sakti sing iso ngurangi loro neng awakku. Tunggu rei. Allah Gusti, apa iki? Awakku iso kok koyo ngene, loro kabeh. Wis tak jajal sik lah. Ben ora mari kabeh separo tenaga wis teko. Ben aku ora iso mati, men iso ngrubuhke re saiki.
Ben kembang setaman urung tekan karo pitik jalak telu warnaku urung tekan, tapi awakku wis mandi saiki. Ben urung sepiro tenan wis cukup ngalahke mateni batur-baturane Rai. Cop, ucop bali cop. Bali yo. Ojo melu-melu Rai sampean. Bali. Tak pateni Rai sing gawe lara awakmu. Hup. Lembut sing neng kidul sing neng wetan teko sewu gajah lampah muruk sewu macan kelap sayuto. Ben aku wis kurang semari tenan, cuman wis cukup ngratake cah-cah. Apa neh nek kembang setaman karo pitik jali telu warnaku ora ono sing iso ngalahke aku neh. Ora rino, ora bengi. Tak tunggu sampean Rai. Tak pateni sampean. Ucup iki neng ndi? Aku bingung mikir ke Ucup. Teko Cop. Aku wis sehat Cop. Tak pateni Rai engko Cop. Bondo ni Rai tak kekne karo sampean kabeh. Gudang madune tak keke sampean. Perkebunane sawite kanggo sampean. Cop. Balik nak. Bali oleh Rama nunggu. Rama nungguni. Bali aja melu-melu Rai sampean. Raiku ora bener. Mending melu Rama. Apa gelemmu tak turuti, tak bolak-balik jagat, tak obrak-abrik langit kanggo sampean. Ucup anakku. Tunggu deh. Teko patimu. Tunggu re. Tak pateni sampean. Aku duwe pusaka angkring jagat. Keris sing sakti mandraguna. Ra ana wong iso ngalahke keris angkring jagatku. Manoco kowe. Para wali kalah apa nek sampean. Keris angkring jagat iki keane lembut kok gunung petir karo gunung Merapi ora swira-wira, ora segelem-geleme, ora ana sing duwe keris angkring jagat, manaku dhewe sing iso nyekele. Mati kowe Rai saiki, ora tak kei urip. Ora tak kei legowo sampean. Urusane karo setan abang pati tekane. Oh. Oh.
angkring jagat, aku njaluk kekuatanmu, aku njaluk kesaktianmu, aku njaluk ketikjayaanmu. Wah, angkring jagat. Oh, lembut sing wetan kalor ulon teko sing duwe keris angkring jagat, aku njaluk kei aku sakti mandraguna, rak kenek pati, rak kenek loro ning jagat. Keris angkring jagat. Keris angkring jagat. Emang keris angkring jagat iki wampuh ora ilok, awak rasane panas seger, awak rasane koyok mendal-mendal, ora pasti ora mempan bondo apa-apa, ora mempan karo apa-apa. Tunggu ana kowe rei, tak pateni sampean. Omonge cah-cah Prabu karo Jaka Sura kowe mel. Ilmu Banaspatiku kok keris angkring jagat emang ra iso dikalahke. Ora ana sembarangan wong-wong sing iso duwe keris angkring jagat. Iki pusaka mbah-mbah mbiyen. Sabda Palon wedi karo keris angkring jagat. Siti Jenar wedi karo angkring jagat. Apa nek sampean re? Nek sampean orang gawa ucup dragon balik ning omahku, tak pateni sampean. Aku ra trimo nek anakku iso lunga karo aku melu sampean. Pokoke apa wae jaluk anakku kudu tak turuti. Anakku njaluk gudang madumu, njaluk bondomu, aja ming bondo gudangnya. Nyawamu dijaluk kene re. Nek ora kowe urusan karo aku. Setan abang gurune ucup dragon. Cup ucup neng di sampean. Nek sampean sampai digawe loro karo Rai, tak tugel ndase Rai. Tak cacak gudange, tak obong kabeh bondone. Wah, aku wis ra wedi, aku wis kuat job. Keris angkring jagatku ora ana sing iso ngalahke. Aja ming Roy. Gurune pun urung tentu iso ngalahke aku. Aku sampai semeh dhisik sambil mulih ke tenagaku. Karena loro diingi, aduh, urung tenan-tenan mari. Angkring jagat, lembut lelembut, puto cakil, ganyang-ganyang, sing ana wetan kulon, sing ana lor, sing ana kidul, teko bali ana
neng kene aku setan abang nyeluk sampean. Awakku wis mulai seger, tenagaku wis pancen ana. Aja mingre, rombongane tak sikat kabeh, tak pateni kabeh. Tunggu aku teko re, tak cacak padepokanmu, tak rotone karo lemah, gawe pati sampean karo aku. Sampean ngucek-ngucek anakku Ucup Dragon, dadi urusane karo aku setan abang. Ora tak kei guyu sampean, ora tak kei urip ning dunia iki. Mati sampean re. Nek urusan karo aku, sampean ora tak kei urip, sampean ora tak kei guyu, tak peteng nih urip jagatmu. Saiki ora ana urusan, tak rotokne kabeh. Aja ming gunung segara tak satke. Keris angkring jagat wis nurut karo aku, wis bela aku, dadi ra ana sing tak wedeni neh. Tinggal sampean mikir saiki, kekne bondomu, kekne Ucup Dragon, sampean selamat. Nolak kegeleman Ucup Dragon, tak pateni sampean. Pokoknya tunggu aku teko, rak suwi aku teko neng padepokanmu. Tak jiko tak kayak balik Ucup Dragon. Apa tenan melu sampean? Omongi Prabu. Pokoknya re karo baturane, karo gudang-gudang madune, kudu dijiko anakku Ucup Dragon. Nek lanang cekelan omongan, nek lanang pati belani, nek lanang kudu wani. Anakku Ucup Dragon kudu tenan-tenan nuruti omonge sapa batur-baturane ku. Ngomong nek dek iso ngekei gudang madu, perkebunan, sak kabeh-kabehe. Nek tenan ngono, seneng anakku, seneng wong tua. Soro anak, soro wong tua. Gunane wong tua nuruti anak. Rak trimo anakku digawe loro karo re, tak rotokne kabeh re. Aku rak seneng nek anakku dibantah. Aku rak seneng nek anakku digawe loro. Urung ngerti karo setan abang, tak gawe pati pisan. Aku meneng cek wae. Aku wis leren nyumput adoh-adoh. Aku teko ngrungu tangis anakku sing keloro-loro karo re. Kaya ana sing ngintip. Sopo iki sing ngintip? Wani-wani ning ngintip aku. Aja-aja re sing ngintip.
Endi ki wonge? Nek sapa iki? Wani-wani ngintip aku.